A day in my life guru madrasah bolo. Seperti biasa bolo, esok-esok bibar subuh langsung aku jalan kaki bolo. Nah iki mubengi rada adoh bolo. Soale dina iki pas ngepasi ora enek jadwal jogo bolo. Dadi wis pokoke penak lah mangkate. Tapi tetep ketok kono kudu jam 6.15 bolo. Ujuk-ujuk ketok sekolahan bolo. Nah biasanya pemaku ora jogo ngene iki, aku kerepane kuwi nggawe data-data apa nggawe absen-absen. Pokoknya nggarap sing sekirane arep dienggo sok emben kaya dene nggawe silabus ngono kuwi. Aku biasanya mempersiapkene pas yo ngene iki, pas waktu-waktu longgar ngene iki bolo. Dadi sesuken pemo dibutuhke kuwi ora dadakan bolo. Nah iki nang sekolahanku juga enek agenda salat duha berjamaah bolo. Eneke kuwi ya pas nang dina Senin ketuk dina Kamis bolo. Sing ngimami kuwi gentenan, tapi kerepane sing ngimami kuwi aku bolo. Lanjut terus iki aku fotokopi bolo, fotokopi undangan PMR wingi. Nah iki aku fotokopi nang nggone Mbak Umi apa Hakamat bolo. Wah ternyata nang sekolah lagi enek rapat bolo. Nah iki aku telat bolo. Dadi rapate iki dipimpin karo Pak Kepala Sekolah dhewean bolo. Sing dibahas apa ya macem-macem, ya enek kedinasan, ya enek kurikulum dan lain sebagainya bolo. Bengine dilanjut sholat tarawih berjamaah bolo. Terus tak tutup karo tadarusan. Dino iki insyaallah rampung jus 23 bolo.